Majduddin bin Asakir wa Syekh Jamaluddin al-Baghdadi Najib bin al-Miqdad bin Abil Khair wa ibn Alan wa ibn Abi Bakar al-Harwi wal Kamal Abdurrahim wal Fakhr Ali ibn Syaiban wa Syarab bin al-Qawas wa khalqun lan makhluk kasiruna kang akeh wa dzakarolan nuturna safal mu'arrikhuna ulama-ulama ahli sejarah An-Nawzatum Ibnu Taimiyah ku akhadha ngalab Ibnu Taimiyah al-ilmu aksara ing luwih akeh min mi'ati syekhin 200 guru min mukhtalifil ulumi sangka macem-maceme ilmu minat tafsir wal hadis wal fiqh wal arabiyah minhum iku setengah saking mi'ati syekh Ibnu Abdid Daim al-Maqdasi wa Ibnu Yusr wa Fakhruddin وابن والكمال بن عبد وشمس الدين بن أبي عمر الحنبلي وشمس الدين بن عطاء الحنفي جمال الدين يحيى ابن السيرافي ومجد الدين ابن عساكر وابن نجيب المقداد وأحمد بن أبي الخير الحداد ومسلم بن علن وأبو بكر الهوي والكمال عبد الرحيم وفخر الدين بن البخاري وابن شيبان wa Syaraf al-Qawas wa Zainab binti Maki perempuan ya wa Sittil Arab al-Kindiyah wa Abu Muhammad bin Abdul Qawi fil lughatil arabiyyah Tajuddin al-Fazari wa Zainuddin al-Munji wal Qadi al-Khawni wa Ibnu Daqiq al-Aid wa Ibnu Nuhas wal Qasim al-Irbili wa Abdul Halim bin Abdul Salam walidu abahnya Ibnu Taimiyah wa Syarafuddin Abul Abbas Ahmad bin Ahmad al-Maqdasi wa Jamaluddin al-Baghdadi Ibrahim bin Darji wa Ali bin Balban wa Yusuf bin Abi Nasr al-Syaqawi wa Abdurrahman bin Ahmad al-Aqushi wa Rasiduddin Muhammad bin Abi Bakar al-Amiri wa Badruddin Muhammad bin Abdul Latif al-Khatibu Hamma wa Taqiyuddin Muzaizi wa Tajuddin Ahmad bin Muzaiz wa Jamaluddin Ahmad bin Abi Bakar al-Halwi al-Hamawi wa kana lan ana sapa Ibnu Taimiyah ku aliman wong alim zaidan sujaan tur kendel sakhoan tur luman qawiyata kallufi utako tawakkuli kuat tawakalnya ala Allah ngatasi Allah daimat dzikri selalu zikir kasirat tasanifi akeh karangane wa bada'a miwiti sapa Ibnu Taimiyah li tadrisi kanggo ngajar wal fatwa wa huwa khalil Ibnu Taimiyah ku ibnu sab'ata asyara sanatan umur 17 tahun jadi kelas 2 kelas aliyah ya sudah jadi mudarris mufti pada wafati walidihi setelah wafatnya ayahnya Ibnu Taimiyah fa akhadha mongko ngalap sapa Ibnu Taimiyah makanahu ing kedudukane Walid fit tadris ing dalem ngajar fi daril hadis as-Sukariyah wa kana lan ana iku ladai ing iku tetep ing dalem ngersane Ibnu Taimiyah darsun pelajaran di tafsir Al-Quran fil Jami' al-Amawi di Masjid Amawiyah Damaskus wa darsun lan pelajaran bil madrasah al-Hambaliyah pesantren Hambali fi Damaskus jalasa lungguh sapa Ibnu Taimiyah bil Jami' al-Amawi ba'da salatil Jum'ah setelah salat Jum'ah ala mimbar ing atase mimbar qad Uya teman-teman dicawisno dipersiapkan lau ke Ibnu Taimiyah li tafsiril Qur'anil Aziz untuk ngajar tafsir itu di Jami' Amawi faqtada mongko miwiti Ibnu Taimiyah min awalihi sangka awali tafsir fi tafsirihi dalam tafsirnya Ibnu Taimiyah sendiri wa kana lan ana Ibnu Taimiyah ku yajtami'u kumpul indahu ing dalam ngersane Ibnu Taimiyah wal khalqu makhluk al katsiru kang akeh min kasrati ma sangka akeh barang kana ana Ibnu Taimiyah iku yuridu nyampekno Ibnu Taimiyah minal ulumi sangka pira-pira ilmu al mutanawiyati kang macem-macem minat dianati sangka sisi agama zahadati zuhud wal ibadah sarot kang berjalan bidzikrihi kelawan nuturna Ibnu Taimiyah sapa rubbanu pira-pira ontan-ontan
kafilah fisairil aqalimi ing dalam sekabehane daerah wal buldani lan negara. Wa qabla ilqa'id darsi lan sadurunge menyampaikan pelajaran yusalli salat sapa Ibnu Taimiyah rakaataini ing 2 rakaat wa yahmadulan muji sapa Ibnu Taimiyah Allah ing Allah yusalli maca selawat Ibnu Taimiyah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sholat dulu, kemudian baca hamdalah, tahmid, sholawat, fayabtahu mongko miwit Ibnu Taimiyah turusahu ing pelajarane Ibnu Taimiyah min hifdzihi sangka hafalane Ibnu Taimiyah. Jadi enggak pakai kitab lagi sudah. Wa kana lan ana sapa Ibnu Taimiyah iku yumidu memejamkan ainaihi ing mripat lorone Ibnu Taimiyah indal hadisi tatkalane ngomong. Jadi kalau sedang menjelaskan pelajaran sambil memejamkan mata. Wa kana ana sapa Ibnu Taimiyah iku yatakallamu guneman Ibnu Taimiyah ala tariqatil mufassirin ing atase metodene ulama-ulama ahli tafsir. Piye metode ulama ahli tafsir? Jadi al ayat yaqra'uha awalan summa yulki asbaban nuzul wa munasabatul ayat ba'da dalik tafsir inda aqwalil ulama wal mufassirin. Jadi begitu caranya ma'al fiqhi wal hadisi wa yuridulan nyampe na Ibnu Taimiyah dan halimane fi hadisi ing dalem dawuh Ibnu Taimiyah final Quran was sunnah al-lughah wan nadhar perdebatan. Qala dawuh sapa Ibnu Adz-Dzahabi kana ana sapa Ibnu Taimiyah iku abyadha orangnya putih aswadar ra'si hitam rambutnya kepala aswadar ra'si hitam kepala rambutnya wal lihyati lan jenggotnya qalilas saibi sedidik ubannya sya'ruhu utawi rambute Ibnu Taimiyah iku ila syahmati udunaihi ke daun 2 telinganya Ibnu Taimiyah. Jadi agak panjang. Ka'anna ainaihi kaya-kaya meripat lorone Ibnu Taimiyah iku lisanani lisan loro natikoni kang mengucapkan karone mutawassital qomati sedengan jejeke. Jadi ketinggiannya tidak terlalu tinggi, tidak terlalu tidak terlalu pendek. Ba'idun adoh apa ma barang bainal mangkibaini antarane pundak loro. Jadi jembar. Jauharius sauti keras suaranya. Fasihan tur fasih sari al-qiraati cepat bacanya. Qala dawuh Imam Dzahabi aidan halimane. Syekhuna utai guru maha guru kita rupane al-Imam Taqiyuddin Ibnu Taimiyah iku Syekhul Islami julukane Syekhul Islam. Farduz zamani ngijeni mangsa Bahrul Ulumi segorone ilmu Taqiyuddin takwane agama qara'a mau sapa Ibnu Taimiyah Al-Qur'an ing Qur'an wal fiqh wa nadhara lan mendiskusikan wastadalla gawe istidlal wa huwa khalid Ibnu Taimiyah kudunal bulughi kurung balik. Di dia sudah baca Quran, baca fikih, munadharah, istidlal, beliau belum balik. Baro'ah menemukan hal baru sapa Ibnu Taimiyah fil ilmi yang dalam ilmu wa tafsir lan tafsir wa aftalan fatwa Ibnu Taimiyah wa darrosalan ngajar Ibnu Taimiyah walahulan iku tetep kedhe Ibnu Taimiyah nahwul isrina utawi sepadane umur 20 hapane sanatan taune. Jadi mulai ngarang berfatwa dan mengajar tuh 17 sampai 20. 17 itu sudah mulai menduduki kursi kemegahan di Jami' Amawi ya. Dan berfatwanya usia 20 tahun.
Wason nafalan ngarang sapa Ibnu Taimiyah tasonifa ing pira-pira karangan. Wasara lan dadi sapa Ibnu Taimiyah iku min akabiril ulama sangka pira-pira penggedene ulama fi hayati syuyukhi ing dalem zaman masa hidupnya guru-gurunya Ibnu Taimiyah. Jadi guru-gurunya masih hidup, beliau sudah menjadi ulama besar. Walahulan iku tetep gede Ibnu Taimiyah al-musannafatu tai pira-pira karangan al-kibaru kang gede-gede alati kang sarot berjalan pihak gawa musannafat apa arubanu ontan-ontan kafilah jamaah wala alata sonifahu menawa-menawa karangan Ibnu Taimiyah fi hadzal waqti ing dalem iki waktu iku takunono apa tasonib iku arba'ata alafi kurasatan 4000 buku wa aksara luwih akeh wa fassara lan mentafsiri sapa Ibnu Taimiyah kitab Allah muddatas sanataini selama 2 tahun min sadrihi sangka dodone Ibnu Taimiyah fi ayyamil jam'i ing dalem pira-pira dina Jumat fi ayyamil juma'i ing dalem dina-dina Jumat. Jadi setelah Jumatan kan beliau duduk di atas mimbar Masjid Jami' Amawi itu. Wa kana lan ono Imam Ibnu Taimiyah iku yatawaqqadu murub sapa Ibnu Taimiyah apane dakaan kecerdasane wasima'atuhu utawi pendengarannya Imam Ibnu Taimiyah minal hadisi ku kasiratun akeh wasuyuhuhu tai gurune Ibnu Taimiyah ku aktsarul akeh min mi'ati syekhin dari 200 guru wa ma'rifatuhu utai pengetahuan Ibnu Taimiyah bitafsir laiha maring ma'rifah al-muntaha utawi nggon katok wa khifduhu lan napalan Ibnu Taimiyah lil hadis maring hadis wa rijalil hadis wa sihhatahu kesoheannya hadis wa saqamahu lan cacate hadis fama mongko barang yulhaku di mulhakkan dinisbatkan fama mongko barang yulhaku di nutbureaken apa mafihi ing dalem Ibnu Taimiyah wa amanakluhu anapun tainukile Ibnu Taimiyah lil fikih maring fikih wa madzhabis sahabati wat tabi'in fadlan apa maneh anil arbaati madzhabil arbaati sangka madzhab 4 iku falaisa mongko ra ono lahu keduwe nakluhu fihi lahu kedue Ibnu Taimiyah fihi ing dalam naklu apa nadhirun pepadan. Jadi enggak ada bandingannya kalau sudah berbicara tentang madhab sahabat tabi'in dan apalagi sekedar madhab 4. Wa amma ma'rifatu anapun te pengetahuan Ibnu Taimiyah bil milali kelawan piro-piro agama wa nihali lan piro-piro golongan sekte-sekte wal usuli lan usul wal kalam fala alam orang ngerti ingsun lahu kedue Ibnu Taimiyah fiha ing dalem ma'rifah nadhiran ing pepadan. Ini dawuhnya Imam Dahabi Kang, bukan saya nih. Wa yadri lan ngerti sapa Ibnu Taimiyah jumlatan ing jumlah sholihatan kang bagus minal lughati sangka basa Arab wa arabiyatuhu tawi bahasa Arab Ibnu Taimiyah iku qawiyatun kuat jiddan banget wa ma'rifatuhu pengetahuan Ibnu Taimiyah bitarikh kelawan sejarah wasyari lan sejarah hidupnya para ulama iku fa'ajabun gawok ajibun kang gawokno wa amma sajatuhu anapun tai keberaniannya Ibnu Taimiyah wa jihatuhu lan jihad Ibnu Taimiyah wa ikdamuhu majunya Ibnu Taimiyah iku fa amrun perkara yata jawazu kang nglewati apa amrun al wasfa ing disifati enggak bisa digambarkan wa yafukulan ngungguli apa amrun annakta ing gambaran sifat wa tawi Ibnu Taimiyah iku ahadul ajwadi salah sijine pira-pira wong kang dermawan al askhiyai tegese dermawan
alladzina rupane wong akeh yudrobu dipasang bihim kelawan askhya opo almasalu perumpamaan. Wa fihi lan iku ing dalem Ibnu Taimiyah zuhdun ta zuhud wa qanaatun lan nriman bil yasiri klan barang sedidik fil makalin dalem mangan wal masrabi minuman. Qala dawu sapa Umar bin Ali al-Bazzar ma raaitu ora ningali ingsun wala sami tu ora midanget ingsun bimisli tawadui Ibnu Taimiyah sepadane tawadhu Ibnu Taimiyah fi asri ing dalem masane Ibnu Taimiyah. Kana ana Ibnu Taimiyah iku ya tawadhu Ibnu Taimiyah lil kabiri maring wong sepuh wasaghiri lan bocah cilik wal jalili wong agung wal hakiri wong hina wal ghani wong sugih as-sholihi kang soleh wal fakiri lan wong melarat. Wa kana lan ana sapa, jadi kalau ghani harus soleh baru kita tawadhu. Sebab ghani yang enggak soleh malah enggak boleh kan. Bahkan enggak boleh tawadhu sama orang ghani yang enggak soleh. Wa kana lan ana sapa Ibnu Taimiyah iku yudni marekaken sapa Ibnu Taimiyah al-faqir ing wong melarat as-shalihah kang soleh wa yukrima lan mulyakna sapa Ibnu Taimiyah ing fakir wa yu'annisu ngaring-ngaring sapa Ibnu Taimiyah ing fakir wa yubasitu lan beber sapa Ibnu Taimiyah ing fakir bihadizi kelawan omongane Ibnu Taimiyah rembakan. Hatta inau menawa zat temene Ibnu Taimiyah iku rubama khodama menawa kadang-kadang melayani Ibnu Taimiyah ing fakir binafsi iklan selirane Ibnu Taimiyah. Jadi kalau sama orang melarat yang soleh sangat menghargai wa analan bantu Ibnu Taimiyah ing fakir bihamli hajatihi kelawan gawakno kebutuhane al fakir. Kenapa begitu? Jabron krono nambeli likol bihi maring atine al fakir. Jadi biar hatinya merasa besar, merasa disayang sama Allah. Ada ulama yang mau menghormati kepada dia. Wataqarruban lan peparek bidzalika klan mengkunu aanahu ila rabbihi maring pangerane Ibnu Taimiyah. Qala dawu sapa Umar bin Ali al-Bazzar doharo tampak li kanggo ingsun min husni akhlaqi Ibnu Taimiyah ta sangka akhlaq Ibnu Taimiyah apa tawadhunya Ibnu Taimiyah. Innahu zatemne kelakuanku kana ana iku idza kharajna nalikane metu kita min manzilihi sangka daleme Ibnu Taimiyah bi qasdil qiraati kelawan maksud membaca. Yahmilu mongko nggawa sapa Ibnu Taimiyah huwa ya Ibnu Taimiyah binafsihi kelawan selirane Ibnu Taimiyah an-nuskhata ing kitab tulisan kitab ya kitab ngono ae. Jadi dia bawa sendiri barangnya walayada ulan ora ninggalno sapa Ibnu Taimiyah ahad dan ing wong suci minna sangka kita yahmilu kang gawakno sapa akad ha ing nuskhah anhu sangka Ibnu Taimiyah ndak mau dibawakan oleh santrinya. Wa kuntulan ana ingsun iku atadiru jaluk sepuro sapa ingsun lai maring Ibnu Taimiyah min dalika sangka mengkono-mengkono yahmiluha khaufan krana khawatir min suil adabi sangka olone tata krama marang guru. Fayaqulu mongkon jawab Ibnu Taimiyah lau hamaltu lamun tanggawa ingsun ing kitab ala roksi ing atase sira ingsun lakana yaktine ana iku yang bagi seyogyane Allah ahmila ing yen to ora nggawa sapa ingsun ma ing barang fi ing dalem kalamu Rasulillah utawi kalame Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Abdul Hajjat al-Muzzi ma raaitu ora tau ningali ingsun misla Ibnu Taimiyah seperti Ibnu Taimiyah wala ra'alan ora ningali sapa al-Muzzi
wa ya al-Muzzi misla nafsi sepadane Ibnu Taimiyah wa ma ra'aitu lan ora ningali ingsun ahadan ing wong suci a'lama kang luwih alim bi kitabillahi klan Al-Qur'an wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala atba'a lan ora ana wong sing luwih ngetut bureni lauma marang kitabullah sunnat Rasulillah minhu dibanding Ibnu Taimiyah. Qala dawu sapa Ibnu Daqiqil Aid Al-Qadhi lama istama'tu nalikane kumpul sapa ingsun bi Ibnu Taimiyah maring Ibnu Taimiyah ra'aitu ningali ingsun rajulan ing wong lanang kullal ulumi ing kullul ulumi utawi sakabehane ilmu iku baina ainahi ing dalem antarane mripat lorone rajulan ya khudu ngalap sapa rajulan ma ing barang yuridu ngarepno rajulan wa yadaulan ninggalno sapa rajulan saking alimnya. Qala dawu sapa Al-Qadhi Ibnu Fadlillahi Al-Amri bukan Umri Amri kana sapa Ibnu Taimiyah iku la ta'khudhu ora ngalap ing Ibnu Taimiyah fil haq ing dalem barang hak apa laumatula imin cacian dari orang yang mencaci wa kana lan ana sapa matihuhu wong sing muji-muji Ibnu Taimiyah wa dammuhu lan wong sing mencaci Ibnu Taimiyah fil haq ing dalem barang hak indahu munggu Ibnu Taimiyah iku sawaun padha. Qala Muhammad Abdul Hadi Ibnu Taimiyah uta Ibnu Taimiyah wa ya Ibnu Taimiyah iku Syekhu Syekh maha guru al-imamu kang dadi imam ar-rabbaniyu kang manut pangeran imamul a'immati imam para imam muftil ummati muftinya umat wa bahrul ulumi tambah beras wa bahrul ulumi lan lautane pira-pira ilmu sayyidul hufadi gustine para ahli hadis wa farisul ma'ani penunggang kudane pira-pira ilmu ma'ani wal alfadi ilmu lafat faridul asri kang ngijeni mongsone Syekhul Islami dadi Syekhul Islam Barokatul Anami itu julukan semua ya. Jadi itu predikat-predikat yang disematkan kepada orang alim pada zamannya. Wa alamatuz zamani paling alimnya zaman wa turjumanul Qur'ani penerjemah Al-Qur'an alamuz zuhadi bendera para ahli zuhud wa auhatul ubadi. Jadi Ibnu Taimiyah itu mengkritik terhadap tasawuf ya, banyak menghantam terhadap tasawuf, tapi tasawuf yang dianggap berlebihan. Dia sendiri ahli zuhud juga sama, jadi beda pandangan lah kan. Makanya kemudian karena beda pandangan dan dianggap fatwa-fatwanya ini menghantam terhadap mayoritas kaum sufi, akhirnya kaum sufi ini berkongsi dengan kerajaan, kemudian dia ditangkap. Nanti kita ceritakan wa auhadal ubadi luweh ijen-ijene para kawula qomiul mubtadi'ina peremuk orang ahli bid'ah wa akhirul mujtahidina akhir ulama ahli istihad wa sahibut tasanifi wong kang duweni karangan alati kang lam yusbak ora didahului apa bim ila misliha maring sepadane tasonif. Qala Ibnu Rajab Al-Hambali, dia mazhab Hambali juga. Ini Ibnu Rajab apa ini muridnya kan. Kanat ono sopal ulama sulaha wal para orang soleh wal junudu wal jundu para tentara wal umaro para gubernur watujar para pedagang wasairul amati sekabehane wong umum iku tuhibbu cinta sapa kabeh Ibnu Taimiyah ing Ibnu Taimiyah. Dia orang paling dicintai, ulama yang paling disegani, dicintai sama masyarakat. Tapi walaupun demikian nanti kita lihat Ibnu Taimiyah ini keluar masuk penjara terus. Ya nau krono satem Ibnu Taimiyah iku muntasobun, diberikan kedudukan linafihim kanggo memberi manfaat ulama sulaha ila akhiri.
lailan ing dalem wengi wa naharon lan rino bilisani iklan lisan Ibnu Taimiyah wa ilmihi lan ilmu Ibnu Taimiyah. Amma talamidu Ibnu Taimiyah anapun tai muridnya Ibnu Taimiyah iku min asharihim setengah saking terkenalnya talamid Muhammad bin Ahmad utai Muhammad bin Ahmad Abdul Hadi Ibnu Qayyim al-Jauziyah. Ini nanti Kang yang melanjutkan pikiran-pikirannya Ibnu Taimiyah itu dilanjutkan oleh Ibnu Qayyim al-Jauziyah. Nanti Ibnu Qayyim al-Jauziyah dengan pikirannya Ibnu Taimiyah ini akan dilanjutkan oleh Abdul Wahab yang dikenal dengan madhab Wahabi. Sebelum itu ada lagi ya Rasyid Ridho, nanti kita ceritakan ada Rasyid Ridho. Makanya di kitab Maktabah Syamilah ini nanti kita juga sebutkan bahwa karangannya Ibnu Taimiyah itu hampir tidak ada yang luput, tidak bisa didownload, semua bisa didownload karena memang Maktabah Syamilah milik mereka, bukan milik kita. Kita nggak punya Maktabah Syamilah. Maktabah cilik-cilik ngene iki elek pisan. Gak mlebu PDF maneh ya Kang ya. Nek katen download laran ribet maneh. Laran gegeran mbek banser dhisik. Muhammad bin Ahmad Ibnu Qayyim al-Jauziyah. Habis ini Ibnu Qayyim wa Muhammad bin Ahmad bin Utsman Adz-Dzahabi. Imam Dahabi itu muridnya Ibnu Taimiyah. Wa Muhammad bin Mufli al-Hambali Ibnu Katsir wa Umar bin Ali al-Bazzar wa Ahmad bin Hasan wa ghairuhum taliyane kabeh iku kasirun akeh. Nah, cepet kan ya. Insyaallah khatam kok. Insyaallah saya prediksi khatam ini. Biar saya sendiri juga semangat gitu loh. Kan masih 6 hari ya. Wa dhaharolan pertelo puasa ruta alimi Ibnu Taimiyah. Pengaruh pendidikannya Ibnu Taimiyah ini yang saya sebutkan tadi. Wa afkarihi lan pemikirannya Ibnu Taimiyah fi amakina yang dalam piro-piro panggonan mukhtalifatin kang macem-macem minal alamil islami dari dunia Islam. Jadi pemikirannya ini saat itu dia kan mujaddid ya, mujtahid, mujaddid, orang nomor 1 pada zamannya pada abad ke-7 Hijriah. Nah, ini menyebar pasca abad 7 Hijriah ini menyebar pemikirannya Ibnu Taimiyah ini kemana-mana karena memang momennya tepat. Jadi momennya tepat. Jadi abad ke-6, ke-5, ke-6, ke-7, ke-8 itu kan lagi santer-santernya ta'assub madhab. Nah dia berdiri menghancurkan ta'assubiyatul madhab itu gitu lah. Walaupun dia sendiri madhab Hambali ya, tapi dia tidak suka dengan ta'assub madhab. Kemudian orang bisa menerima itu sebagai gerakan pembaharuan yang dianggap bisa diterima pada saat itu. Makanya dunia Islam pada saat itu banyak dikuasai oleh pembaharuannya Ibnu Taimiyah. Termasuk hampir di seluruh pasca sarjana UIN seluruh Indonesia itu dulu ada seorang profesor pendiri pertama pasca sarjana di Indonesia itu kalau sudah berbicara tentang Ibnu Taimiyah kayak nggak ada makhluk yang paling hebat selain Ibnu Taimiyah, dan itu diwujudkan di dalam regulasi pemikiran pasca sarjana di seluruh Indonesia. Makanya ya coba kita lihat, kita lanjutkan biar nggak gawok sampean ojo tidik-tidik iku kaku gak ngerti ceritane fakot doaro teman-teman tampak fil jazirah Arabiyah indah harokati Muhammad bin Abdul Wahab, yang kita sebut Wahabi itu pengaruh menurut sebagian ulama ya. Ini klaim belum tentu benar ya, tapi dicatat seperti itu di dalam beberapa banyak tulisan gitu, termasuk yang saya nukil ini juga demikian. Kalau ada yang mengklaim tidak benar ya
ya bisa jadi gitu loh ya. Makanya kan kita nulis itu memang untuk mengabadikan pemikiran. Jadi sampean kalau nggak setuju dengan tulisan saya, buat aja tulisan lagi kan gitu. Nah, wadhoharo lan tampak apa asaruhu pengaruhnya Ibnu Taimiyah fi Misra wasyami, di Mesir dan Syam itu muncul seorang ulama besar yang namanya Rasyid Ridho yang punya tafsir yang sangat monumental, dan itu menjadi tafsir wajib untuk Muhammadiyah ya, namanya tafsir Al-Manar. Dimang Rasyid Ridho namanya, min hilalil abkhasi, songko sela-sela pekajian alati kang yunsir kana ono sapa Muhammad Rasyid Ridho iku yunsiru gelar sapa Muhammad Rasyid Ridho ha ing abhas fi majallatil Manar, ing dalam majalah Al-Manar, akhirnya menjadi sebuah tafsir Al-Qur'an namanya tafsir Al-Manar. Wa dhahara lan tampak mana apa taksiruhu pengaruhnya Ibnu Taimiyah fil Maghribi al-Arabi, ing di Arab Maroko Arab, fil rub'is tsani, ing dalam seperempat kedua minal qarnil isrin, jadi dari abad 20 Masehi maksudnya ya, sekitar tahun 1900 sekian. Inda Abdul Hamid bin Badis wa fi Jam'iyatil Ulama Al-Muslimin Al-Jazairiyin. Mereka sangat pemikirannya sangat pembaru karena mentelaah terhadap pemikirannya Muhammad Rasyid Ridho. Wantakolalan pindah apa taksiruhu pengaruhnya Ibnu Taimiyah ilal Marrakech, ke Marrakech. Nama itu mana? Al-Maghrib Maroko, ala aidi tholabatil mugharabati, di tangan para mahasiswa Maroko, alladzina rupane wong akeh darosu kang belajar sapa ladina fil azhari ing dalem al azhar, wa hunakalan ing dalem kono panggonan mantai wong yakulu ngucap man. Menurut sebagian peneliti ya menyatakan anna taksirahu satemene pengaruhnya Ibnu Taimiyah fi Marrakech ing dalem Maghrib iku akdamu luweh dhisik khina madhahara nalikane tampak apa takyidus sultana ini, sokongan atau penguatan dua sultan rupane Muhammad bin Abdullah wa Sulaiman bin Muhammad li harokati Muhammad bin Abdul Wahab, terhadap gerakannya Muhammad bin Abdul Wahab atau yang disebut dengan gerakan Wahabi. Itu disokong oleh dua sultan ini, kemudian semakin besar. Kemudian mahasiswa-mahasiswa dari Maroko itu mengambil guru besar di Al-Azhar, tersebar di daerah Maroko, tapi tidak banyak sih. Wa an-nauzat temene kelakuan iku dhahara, makanya hampir semua dari Syam sampai Mesir sampai Maroko banyak pengaruhnya Ibnu Taimiyah. Wa an-nauzat temene kelakuan iku dhahara tampak apa taksir fi maujah saniyah ing dalem maujah saniyah gelombang kedua fi awailil qarnil isrini, di awal abad ke-20 Hijri miladi, sama tulis miladi, alayati kulin ing atase tangane saben-saben wong minal qadi Muhammad bin Al-Arabi Al-Alawi wa Ailal Al-Fasi. Ini ahli hukum, kelasnya kelas internasional. Nah, dia membuat gelombang pemikiran Ibnu Taimiyah ini yang kedua. Wa fi Sibil Qara Al-Hindiyah, pada Sibil Qara itu apa, kayak semacam jazirah ya, jazirah India. Fakot wasolat teman-teman, Qara itu mananya benua, Sibil Qara serupa benua, maksudnya benua ya.
bukan benua apa, wa fi Sibil Qorah Al-Hindiyah di apa Sibil Qorah itu bahasa kita, surpa benua, bukan benua tapi apa sih, Sibil Qorah Al-Arabiyah, jazirah lah, semacam jazirah India. Fakot wasolat teman-teman tumekopo arauhu pendapat-pendapatnya Ibnu Taimiyah ilahunaka maring kono panggonan mumpakiran halih isu-isuan, maksudnya terlebih dahulu fil qarnis samin al-hijri pada abad ke-8 Hijriah. Pada kudumi talamihi sawise tumekone murid-murid Ibnu Taimiyah ilaiha maring Sibhil Qorah Al-Hindiyah. Minhum, siapa itu pembawa aliran pemikirannya Ibnu Taimiyah, Abdul Aziz Al-Ardabili wa Alamuddin Sulaiman bin Ahmad Al-Miltani. Wahtafa lan dadi ndelik apa ya, dadi samar apa asaruhu labete Ibnu Taimiyah fiha ing dalam India ilal qarni al-hadi asar al-hijri sampai abad ke-11 Hijriah hatta doharat. Jadi meredup gitu loh, ikhtafa itu maksudnya meredup. Jadi tadi kan setelah murid-murid beliau ini pada abad ke-8 Hijriah itu lagi booming-boomingnya, habis itu turun redup sampai datang lagi kaum Dahlawiyin namanya, hatta doharat sehingga tampak opo al-usrah ad-Dahlawiyah, keluarga Bani Dahlawi, wa minna iku setengah saking usrah Dahlawiyah Waliullah ad-Dahlawi. Ini bukan walinya Allah, bukan, namanya Waliullah ad-Dahlawi, ya namanya Waliullah ad-Dahlawi. Bagaimana orangnya, sampean bisa lihat di Syekhul Masyayikh Mbah Jujul, Mbah Google bukaan Waliullah ad-Dahlawi ini muncul. Wabnuhu Abdul Aziz ad-Dahlawi wa Ismail bin Abdul Ghani ad-Dahlawi, kaum Dahlawiyin. Alladzina rupane wong akeh kan ono ladina iku mutaassirina terpengaruh bi Ibnu Taimiyah. Wa minal mutaassirina iku setengah saking wong sing dipengaruhi biklan Ibnu Taimiyah An-Nuwab Shadiq Hasan Khan Al-Qohnawi wa Nadir Husain Ad-Dahlawi Abdurrahman Al-Mubarak Kafuri Samsul Haqqi Al-Azim Abadi, nama orang itu. Wa Shibli bin Habibillah An-Na'mani wa Abul Kalam Azad wa Muhammad Abdussalam Faraj wa Usamah bin Laden yang jadi pemimpin apa dulu kaum teror yang diklaim kaum teroris, kemudian dibunuh oleh Amerika itu. Wa Abu Mus'ab Az-Zarqawi atau Syekh Az-Zarqawi. Amma mu'allafatuhu anapun utawi. Jadi itu kita sebutkan bahwa ada mata rantai ya yang dianggap Ibnu Taimiyah itu pembaharu ya. Jadi ingin merombak, ingin mendekonstruksi terhadap pemikiran yang menjumut itu loh. Makanya kemudian gerakannya agak dikenal keras ya kan. Amma mu'allafatuhu anapun utawi karangannya Ibnu Taimiyah faqala Ibnul Imad Al-Hambali tablughu tumeka mu'allafatu Ibnu Taimiyah maing barang yakrubu marek ya apa ma min khamsimiati mujallatin, kurang lebih 500 jilid. Qala Umar bin Wardi fi tarikh kanat ana Ibnu Taimiyah apa khibratun kemampuan tamatun kang sempurna biri jalil ahadisi kelawan perawi hadis wa jurhihim lan cacate rijal wa ta'dilihim adilnya rijal wa taqbaqatihim lan tingkatannya rijal wa ma'rifatul lan pengetahuan bi fununil hadis iklan fan hadis wa bil ali
kelawan hadis-hadis kang luhur wan nazili, hadis-hadis kang tumurun turun derajat, wasahih jadi dari sahih ke hasan, dari hasan ke hasan lidatihi ke hasan li ghairihi atau ke dhaif tu nazil, wasahihi wasakimi yang sahih dan yang cacat, ma'akhifdihi sertane hafalane Ibnu Taimiyah limutunihi maring matane hadis alladzi kang infarad langit jeni sapa Ibnu Taimiyah bi iklan mutun wa huwa Ibnu Taimiyah iku wajibun wong kang gawokno fistikhdharihi ing dalem nekakno mutun wastikhrajil hujaji lan ngetokno pira-pira hujjah minhu sangka hadis kana ono sapa Ibnu Taimiyah iku yaktubu nulis Ibnu Taimiyah fil yaumi wal lailati ing dalem sedina wengi minat tafsiri sangka tafsir al fiqh minal usulin au minal aslaini atau sangka Quran lan hadis au minar raddi sangka nolak alal falasifati ngatasi ahli filsafat yaktubu nahwan ing kira-kira min arbati karorisa sangka papat pira-pira apa namanya koras wamalan barang ya ba'udu dadi adoh apa ma annatasonifahu satemene karangane Ibnu Taimiyah ilal ana tumeka saiki, maksudnya tumeka saiki itu sampai hari ini itu masih bisa dibaca semuanya, masih ada datanya gitu lah. Tabluhu tumeka apa tasonef khamsamiati mujalladin 500 jilid mintil kal musannafati diantara mengkuno karangan al jawami fi siyasal ilahiyah yang disebut dengan asyasah asariyah ini yang dianggap agak radikal kalau berbicara tentang dunia apa namanya dunia politik global hari ini. Kemudian Al-Fatawa, namanya Al-Fatawa li Ibni Taimiyah. Terus Majmu' Rasail Nadhariyatul Aqdi, Majmu'atur Rasail Tawasul wal Wasilah. Lah ini kitab Tawasul wal Wasilah inilah di dalam kitab ini dia menghantam habis-habisan terhadap kaum sofistik gitu, makanya dia dimusuhi. Naqdul Mantek Fatawa Asyasa Syariah beda lagi dengan yang pertama ini ya. Nah, kemudian ini yang bisa di-download di Maktabah Syamilah, Ahadisul Qisas, Iqtida'ul Sirat, Al-Arbaun At-Taimiyah. Jadi dia punya Arbaun juga. Ada Arba'in Nawawi, ada Arbaun Ibni Taimiyah. Al-Ahadis Al-Awali yang tadi lawannya An-Nazil tadi kan Ali, yaitu Al-Ahadis Al-Ali. Al-Ikhna'iyah Raddu alal Akhna'i, Iklil fil Mutasyabih wa Ta'wil. Itu di dalam tafsir ya. Al-Iman. Nah ini di kitab Iman ini Ibnu Taimiyah ini menjadi cikal bakal dari pemikirannya Muhammad bin Abdul Wahhab tentang bagaimana seorang muslim itu beriman kepada Allah, mengamalkan imannya dan sebagainya. Termasuk bahwa orang beriman kemudian tidak sholat itu dianggap kafir, makanya agak berat ya kan. Terus Al-Intisar li Ahlil Asar, At-Tuhfah Al-Iraqiyah Tadmiriyah At-Tisiniyah, Al-Hisbah bil Islam. Jadi lengkap memang karangan beliau. Nah ini
ar-raddu ala subuki. Jadi dia secara khusus ngarang kitab ar-raddu ala subuki. Lah Imam Subuki itu pengikut madhab Syafi'i. Lah zaman itu madhab Syafi'i ini termasuk yang mainstream, ya kan, makanya marah orang. Ar-raddu ala Syadili, lah ini termasuk di dalam urusan sofistik, dihabisi habis-habisan itu sama Ibnu Taimiyah. Baca Kang, sama download itu. Terus ya. Nah, kalau kepingin tahu tentang teori sofistik atau zuhud wirai menurut Ibnu Taimiyah, itu sama baca kitab namanya Az-Zuhdu wal Wara' wal Ibadah. Apa itu zuhud menurut beliau? Ya, pengaturan negara itu ada ini, as-siyasah as-syar'iyyah fi islahir ra'i war ra'iyah. Itu yang dipakai pedoman oleh kaum Wahabi dalam mendirikan Daulah Saudiyah, apa ini, Mamlakah Al-Arabiyah As-Saudiyah. Al-Aqidah Al-Wasitiyah, akidah apa wasitiyah, jadi moderat menurut Ibnu Taimiyah, ya. Terus wakai ya Kang ya. Yo sing duwe kitab sing duwe maktabah, awakmu gak duwe sih. Nah, awakmu yo enak. Hijabul mar'ah walibasuha fis shalah diterangkan. Terus ziaratul kubur. Nah, ini untuk menghabisi kaum ahli sunnah wal jamaah yang suka ziaratul kubur, tapi sebenarnya dia lebih konsentrasi menghabisi kaum Syiah sebenarnya, bukan ahli sunnah wal jamaah. Sebab ziaratul kubur itu yang paling prakteknya, yang paling runyam itu kan praktek dari kaum Syiah yang berlebihan di dalam menziarahi Sayyidina Ali, Sayyidina Husain, Sayyidina Zainal Abidin dan sebagainya itu loh. Itu yang dihabisi sama dia. Terus. Oh, akeh khatam kok kandhane kok. Iki tok ae wis akeh iki pirang halaman karek mulak-malik tok ambek turu-turu ngono Ayo tangi le. Ki susune iki cek akeh kok, tenang ae. Tak umani. Ibtala wis ketemu 197. Kelas? Ibtala kelas tambah canggih deh wong gak tau didelok kitabe. Ibtala paring ujian sapa Allah taala Ibnu Taimiyah taing Ibnu Taimiyah bimihanen kelan pira-pira ujian kasiraten kang akeh. Wa udkhilalan dilebokno sapa Ibnu Taimiyah as-sijna ing penjara. Waktu kilalan dibelenggu iddata maraten pirang-pirang ambalan. Awalua kawitane kasirah mihan tahun 693 ba'daan iktaqala sawise merantai apa membelenggu ing Ibnu Taimiyah sapa naibus sultan fi Dimasko. Jadi dia ditangkap, dibelenggu oleh wakil sultan limudatin qalilah sebentar bituhmati tahridil amah dengan tuduhan memprovokasi masyarakat. Wasababu dzalika uta sebabe mengkono iqalahu anna Ibnu Taimiyah satemene Ibnu Taimiyah iku maju meneng Ibnu Taimiyah ala ahadin nasara ing atase salah siji orang Nasrani alladzi syatama misui sapa ahadin nasara an Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di gara-gara itu terjadi konflik kecil-kecilan, kemudian dia ditangkap.
Wa fi sanah 705 Sujina dipenjarakan fil Qahirah ma'a akhawaihi beserta dua saudara laki-lakinya namanya Sarafuddin wa Abdullah, Sarafuddin Abdullah wa Zainuddin Abdurrahman. Satu namanya julukannya Sarafuddin, yang satu Zainuddin. Itu julukan. No kene kan dienggo jenenge wong ya. Namanya Abdurrahman. Sama niata asar Syahron 18 bulan di penjara. Wasujina dan di 2 tahun kemudian ya, tahun 707 di penjara lagi sababi mas'alatil arsh wa mas'alatil kalam, masalah Al-Qur'an kalamullah, wa mas'alatin nuzulullah yanzilullahu fi kulli lailatin ila sama'id dunya. Itu diperdebatkan, kemudian musuhnya kalah, minta bantuan sultan, dipenjara dia. Wah, jadi begitu-begitu itu sudah lama Kang, nggak usah heran. Wasujina lan dibui lagi aidon halemane limud dati ayamin beberapa hari saja fi syahri Syawal tahun 707. Habis itu sama bisa babi sakwa lah, ini kelawan sebab adanya pengaduan minas sufiati dari kaum sufi. Jadi merasa terusik dan dia merasa dekat dengan sultan, akhirnya dia ditangkap. Li'annahu krono satemene Ibnu Taimiyah ikut takalama guneman Ibnu Taimiyah fil qailina ing dalam wong-wong kang berpendapat biwahdatil wujudi kelawan wahdatul wujud, manunggaling kawula Gusti. Itu kan kita tidak membenarkan tuh ya, tapi karena si ahli sufi ini dekat dengan raja, ya akhirnya dia yang ditangkap gitu lah. Siapa itu? Ibnu Arabi tanpa al ya. Kalau Ibnul Arabi beda lagi. Ibnu Arabi wa ibnu Sab'in wal Kaunawi wal Halad, Abu Yusuf Al-Halad namanya. Yang terkenal di kita hanya Al-Halad. Yang dipersonifikasikan di dalam film Indonesia itu para wali songo namanya Syekh Siti Jenar atau Syekh Lemah Abang atau Syekh Sejatining Syekh. Syekh Sejatining Kang Wujud. Jadi sudah manunggaling kawula Gusti, sudah menyatu dengan Allah. Syekh Lemah Abang. Siapa kamu? Saya Syekh Siti Jenar. Siapa Syekh Siti Jenar? Syekh Lemah Abang. Siapa itu Syekh Lemah Abang? Syekh Moho Syekh Sejatining Para Syekh. Siapa itu? Allah. Ngono Kang deh. Akhirnya kan dipancung sama para wali songo ya kan. Lah nah iki kasusnya yang dipancung bukan Al-Khalatnya tapi Ibnu Taimiyah. Tapi gak sampai dipancung dibui. Wa kharaja lan mendimang wasujina bola-balik iki Kang. Langganan pokoknya jenenge bui wasujina lan dibui sana 709. 2 tahun lagi. Sama niata asyur fi Madinatil Iskandaria Mesir Alexandria wa kharaja lan metu min sangka sijen ba'da audati Sultan Nasir Muhammad bin Qalawun lil hukmi maring dadi pemerintahan, dikeluarkan oleh audatu Sultan Nasir. Kemudian tahun 720 Sujina di penjara mana sababi mas'alatil halab bitolak, masalah sumpah dengan menceraikan istri, nahwu sittata asyhur, gara-gara ngono tok iku di penjara. Wasujina sanata 726 hatta wafatihi, sehingga sedo sampai sedo di penjara. Bimas alati ziaratul kubur, wasyatir rihal cancut tali wondo laha maring ziarah kubur. Satu rihal itu mengikat
pelana onta. Jadi mengusahakan secara maksimal agar bisa sampai ke tempat tujuan yang namanya ziaratul kubur. Kayak kita, ayo arisan, ayo apa namanya nyalengi duit biar bisa ziarah kubur ke Wali Songo, ditambah Wali Sulas, Sunan Monas lan Sunan Taman Mini Indonesia. Nah, itu namanya Saddur Rihal. Kala dawuh sapa Ibnu Taimiyah, mau tawi apa iku yasna'u agawe sapa ada imungsu ingsun biklan ingsun. Apa itu yang dilakukan musuh-musuh saya itu? Jannati utawi surga ingsun wa bustani lan kebun ingsun iku fi sadri dalam dodo ingsun. Surga itu tidak di mana-mana, di hati. In ruhtu lamun to budalan sapa ingsun faya ta jannati ku mai serta ingsun la tufariku ora misai jannati ingsun. Kemanapun saya pergi, surga saya selalu mengikuti saya. Inna habsi sak temene memenjarakan ingsun iku khalwatun padha ambek nyepi. Sama dengan meditasi saya ini kalau di penjara, tambah seneng, gak ngurusi anak, gak ngurusi bojo, gak ngekei panganan, aku malah dikei mangan. Wa qatli utai mateni ingsun iku syahadatun berarti mati syahid. Wa ikhraji lan ngusir ingsun min baladi sangka negara ingsun iku siyahatun berarti rekreasi. Ngono kan. Mangkane seweneng mlebu penjara. Asa gesang sapa Ibnu Taimiyah sab'an wasittina sanah 67 tahun wa asyuran lan pira-pira wulan. Sumatufia nulis sedo sapa Ibnu Taimiyah Lailatul Isnin yaitu malam Senin. Al isrina min Dzulhijjah sanata sab'imiah wa samaniyata samanin. Wa dzalika ta mengkono tufia iku bikol ati Damaskus di benteng Damaskus. Sampai hari ini Qal'ah Damaskus masih ada. Alatikana ono sapa Ibnu Taimiyah iku mahbusan di penjara fiha ing dalam Qal'ah. Waqad khatama teman-teman mengkhatamkan Ibnu Taimiyah Al-Qur'an ing Qur'an muddata iqamatihi ing dalam mangsa diamnya Ibnu Taimiyah bisijnil Qal'ati di penjara benteng Damaskus samanina kelawan 80 au ikhda samanina 81 apane khotmatan khotame Al-Qur'an rahimallahu wa ardahu. Akhlaqu Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, ini muridnya yang nanti melanjutkan apa namanya cara berpikir dia. Wulida dilahirna sapa Imam Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakar bin Ayyub bin Sa'id bin Hariz bin Maki Zainuddin Al-Masyhur bi Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Jadi kalau Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, kalau Ibnul Jauzi yang kemarin. Di Damaskus lahirnya orang Suriah ya. Fisabi' min Syahris Safar tahun 691 lil Hijrah. Wa nasa alan tumbuh sapa Ibnu Qayyim namanya. Fi baiti solahin dalam omah soleh wa ilmin penuh ilmu. Wa sababu syuhrati utawi sebab terkenali Ibnu Qayyim bihadal ismi kelawan iki jeneng anna walidahu temene Aba Ibnu Qayyim iku Aba Bakrin rupane Abu Bakar bin Ayyub Az-Zar'i iku kanana sapa Abu Bakar iku qayyiman jumenengi alal madrasatil Jauziyah ing atase madrasah Jauziyah bid Madinati Damaskus ing dalem kota Damaskus. Jadi abahnya ini Qayyimul Madrasah Al-Jauziyah. Anaknya akhirnya terkenal dengan Ibnu Qayyimil Jauziyah gitu loh. Jadi Jauziyah itu bukan marga, tapi nama sekolah di mana abahnya ini jadi pemimpin di situ. Fastahara mengko terkenal Ibnu Qayyim ba'da dzalika sawise mengkono qayyiman alal madrasah. Wastaharat lan terkenal apa dzurriyyatuhu
anak putune Abu Bakar mimba'di sawise sedone Abu Bakar biadal ismi klan iki jeneng. Akhirnya anak turunnya sampai sekarang disebut min dzurriyyati Ibnul Qayyim al-Jauziyah. Pada miwiti sapa Ibnul Qayyim bi akhdil ilmi klan ngalap ilmu fi sinni yang dalam umurnya Ibnu Qayyim as-saghiri cilik. Wa qara alan mau sapa Ibnu Qayyim ala kasirin ing atase akeh minas suyukhi sangka para syekh wal ulama fi Dimasko. Sumarohala budalan Ibnu Qayyim la Misra Dimasko li talabil ilmi fiha ing dalem Misr. Misla tafsir wal hadis wal fikih wa usul fiqh wal aqidah al arabiyyah ghairiya minal ulum sangka pira-pira ilmu asyariyati kang bangsa syariat minhum iku setengah saking masyayikh waliduhu tawi abahnya sendiri Abu Bakar bin Ayyub fa akhadha ngalap sapa Ibnu Qayyim anhu sangka waliduhu al faraid ing faraid di marisi ilmu faraidnya abahnya wa Ibnu Abdul Daim wa Ahmad bin Abdul Halim rupane wa Ibnu Taimiyah akhoda ngalap Ibnu Qayyim minhu sangka Ibnu Taimiyah at-tafsir wal hadis wal fikih wal faraid wa usuluddin wa usul fiqh wa ilmil kalam. Jadi banyak beliau ngambil dari Ibnu Taimiyah. Maka nalan ono sapa Ibnu Taimiyah iku ahada abrazi suyukhihi salah satu paling terkenalnya gurunya Ibnu Qayyim. Khaisu qadima sekirane datang sapa Ibnu Taimiyah ila Madinati Dimasko ke kota Damaskus tahun 712 falazama mongko netepi sapa Ibnu Qayyim hu ing Ibnu Taimiyah hatta wafatihi sehingga wafatnya Ibnu Taimiyah sab'ata asyara aman. Jadi 17 tahun meguru ke Ibnu Taimiyah takriban kira-kira. Fa qadha mongko ngalap sapa Ibnu Taimiyah ilman ing ilan huzangga Ibnu Qayyim kuwalik ya. Fa qadha mongko ngalap Ibnu Qayyim an huzangga Ibnu Taimiyah ilman ing ilmu jaman kang agung besar banyak. Fanasara mongko bantu sapa Ibnu Qayyim madhabahu ing madhabe Ibnu Taimiyah wa syarahalan jelasna Ibnu Qayyim kutubahu ing kitabe Ibnu Taimiyah. Jadi madhabnya Ibnu Taimiyah semakin kokoh dengan hadirnya muridnya namanya Ibnu Qayyim. Kitab-kitabnya beliau yang sulit dipahami dijelaskan oleh Ibnu Qayyim. Waqat sujina teman-teman tahu di penjara sapa Ibnu Qayyim ma Ibnu Taimiyah fayas fi ini fi syahri Sa'ban ini bukan fayas ngono spasine kurang diketuk ngene Kang lali rokok entek paling ya dia ketuk dhewe fi syahri Sa'ban ngono ing dalam bulan Sa'ban tahun 726 bisa babi ingkarihi kelawan sebab ingkarnya Ibnu Qayyim lisat dirihali maring cancut taliwondo atau mengokohkan perjalanan li ziaratil kuburi maring ziarah kubur. Jadi gara-gara ziarah kubur itu wa udiya lan disiksa sapa Ibnu Qayyim bisa babi ada kelan sebab iki ingkar summa utlika nuli dilepaskan apa sarohahu jalannya Ibnu Qayyim ba'da wafati Ibnu Taimiyah setelah wafatnya Ibnu Taimiyah. Gurunya wafat dia juga dilepaskan. Dakaron nuturna sapa Salahuddin As-Safadi jumlatan ing jumlah minal kutubi sangka kitab alati kang qira'a membaca ha ing kutub sapa Ibnu Qayyim ala Ibnu Taimiyah faqala Safadi qira'a maus Ibnu Qayyim ala ing atase Ibnu Taimiyah setoran kitatan ing potongan minal Muharrar sangka kitab Muharrar lijatihi maring bae Ibnu Qayyim al-Majdi wa qara'a maus sapa Ibnu Qayyim alai ngatasi Ibnu Taimiyah minal mahsuli sangka kitab al-mahsul wa min kitabil ahkam lil amadi ihkam la sawab bukan ahkam kitabul ihkam wa qara'a al-ihkam lil amadi
Wa qara'a, karena saya punya ini. Wa qara'a maos Ibnu Qayyim alaihi ngatasi Ibnu Taimiyah kitatan ing potongan minal alba'in wal muhassal. Wa qara'a maos sapa Ibnu Qayyim alaihi ngatasi Ibnu Taimiyah kasiran ing akeh min tasanifi saka karangane Ibnu Taimiyah. Wa sami'a midat Ibnu Qayyim minas Syihab al-Abir Ahmad bin Abdurrahman an-Nabulsi, bukan Nablasi, Nabulsi fisinin ing dalem usia mubakirin cik nom fisati usia 6 tahun nawis sabiati 7 tahun min umrihi. Wa sami'a midat Ibnu Qayyim Ibnu Syairozi awal musnad Zainuddin musnid orang yang punya sanad Zainuddin Ibrahim bin Abdurrahman Ibnu As-Syairozi. Wa sami'a midangat sapa Ibnu Qayyim minal Majdil Harani wa akhadha ngalab Ibnu Qayyim andu sangka Majdil Harani al-fiqh ing fikih. Wa qara alan maus Ibnu Qayyim alaihi ngatas Ibnu Taimiyah Mukhtasar Abil Qasim Al-Khorqi wa Kitabul Muqni li Ibni Qudamah. Wa akhadha ngalab Ibnu Qayyim andu sangka Ibnu Taimiyah al-usula ing usul fikih wa qara maus alaihi ngatas Ibnu Taimiyah Ar-Raudhah li Ibni Qudamah. Wa sami'a midat Ibnu Qayyim min Ismail Abil Fida bin Yusuf bin Maktum Al-Qaisi wa Ayyub Zainuddin, ini guru-gurunya ya, Na'matul Kuhali Al-Baha bin Asakir wal Hakim Sulaiman Taqiyuddin bin Hamzah bin Qudamah Al-Makdasi. Wa akhadha ngalab Ibnu Qayyim al-Fiqh fikih an Syarafuddin bin Taimiyah wa Alauddin Al-Kindi Al-Wadda. Wa sami'a midangat min Isa Syarafuddin bin Abdurrahman Al-Muta'im wa Fatimah Ummi Muhammad binti Syekh Ibrahim bin Mahmud bin Jauhar Al-Battaihi. Wa qara'a mawasapa Ibnu Qayyim al-Arabi ala Majduddin At-Tunisi, orang Tunis, wa Badruddin bin Jamaah, anaknya Jamaah. Bahaya iki bin Jamaah. Wa akhadha, jadi bapak rame-rame. Wa akhadha ngalab Ibnu Qayyim al-Arabi al-Fiqhi an Muhammad Syamsuddin bin Abil Fatah al-Ba'labaki. Faqara sapa Ibnu Qayyim alaihi ngatasi al-Ba'labaki al-Mulakhas li Abil Baqa wal Jurjaniyah wa Alfiyah Ibnu Malik wa aksara lan ngakeh-ngakehna Ibnu Taimiyah Ibnu Qayyim ya, Al-Kafiyah Asy-Syafiyah wa ba'du Tashil, sebagian kitab At-Tashil, wa Muhammad bin Syahwan wa Syamsuddin Al-Zahabi wa Sofiyuddin Al-Hindi fa akhadha anhu sangka Al-Hindi usul al-fiqh wa tauhid. Wa qara'a ma sapa Ibnu Qayyim alaihi ngatasi Al-Hindi arba'in wal muhassal wa bil ma'ali Muhammad bin Ali Az-Zamalkani wa Ibnu Muflih. Wa kana ana sapa Ibnu Qayyim iku raji'u murajaah Ibnu Qayyim apa ini, bukan bulan Bali ini ya. Ya iku yuraji'u bulan balani Ibnu Qayyim ing Ibnu Taimiyah fi kasirin dalam akeh min masaili ing dalam masalah-masalahnya Ibnu Taimiyah wa ikhtiyaratihi lan pilihane Ibnu Taimiyah. Wa Jamaluddin Al-Muzzi, keliru ya, bukan Ibnu ke Ibnu Muflih. Wa kana ana sapa Ibnu Qayyim iku ya tamidu cecekelan sapa Ibnu Qayyim ing Jamaluddin Al-Muzzi wayang kulu lan menukil anhu sangka Al-Muzzi fi kasirin ing dalam akeh min kutubi kitab Al-Muzzi khosatan khusus fil hadis wa rijalihi mu'abbiran halih menggambarkan anhu sangka Al-Muzzi bilafdi syekhina. Jadi rawa Syekhuna, itu Syekhuna berarti Jamaluddin Al-Muzzi. Wa sami'a min Muhammad bin Utsman Al-Khalili wa min Izzuddin Abdul Aziz bin Jamaah. Qala dawu sapa Ibnu Katsir, terus saya Kang ndang mari nang wis cek khatam kok qala dawu sapa Ibnu Katsir wa kana ana sapa Ibnu Taimiyah iku husnul qiraati, bagus bacaane, wal khuluqi lan bagus akhlake, kasirut tawadudi akeh cinta kasihe. Jadi orangnya penyayang, layah sudu ora tau hasud akadan ing wong siji, wala yu'di ora tau nyakiti sapa Ibnu Qayyim ing akadan.
wala yu'ibu ora tau nyaci, tidak pernah mencacat ing akadan, wala yakidu ora dengki ala akadin ngatas wong suci. Wabil jumlati secara garis besar karena ana sapa Ibnu Qayyim iku qalilan nadhari setitik melihat fi majmu'ihi ing dalem kumpulane Ibnu Qayyim wa umurihi urusane Ibnu Qayyim wa ahwalihi keadaane Ibnu Qayyim. Wal ghalib utawi sing kaprah alai ngatasi Ibnu Qayyim iku al khairu bagus wal akhlaq lan akhlak wal fadilatu lan keutamaan. Wa yaqulu lan dawuh sapa Ibnu Katsir aidan halimane mu'tazzan halih bangga bisuhbatihi kelawan dadi santrine Ibnu Qayyim. Jadi Ibnu Katsir itu bangga dengan pernah jadi muridnya Ibnu Qayyim. Ibnu Katsir yang punya kitab tafsir itu. Wa mahabbatihi lan cintanya Ibnu Qayyim lahu maring Ibnu Katsir. Wa kuntulan ana sapa ingsun kata beliau iku min ashabin nasi setengah saking luweh nyantri-nyantrine wong lahu maring Ibnu Qayyim wa ahabbin nasi lan paling dicintai menungso ilahi maring Ibnu Qayyim. Kala dawuh sapa Ibnu Rajab muridnya kana ana sapa rahimallahu taala iku dza ibadatin wong kang dene ibadah wa tahajjudin tahajud wa tuli salatin suwe salate ilal ghayati maring katok al kuswa kang katok woyah ya katok kuswa ya katok katoke katok katoke ketok wa ta'alaha lan merdi-merdi pangeran walahaja lan nemen-nemeni bidzikri lan dzikir wasyagofa bronto bil mahabbati lan mahabbah maring Allah inabati bali maring Allah istighfar maring Allah wal iftiqari lan butuh ilallah maring Allah lingkisari pet remuke ati lau maring Allah wal itrahi lan buang baina yadai dalam ngersane Ibnu Qayyim ala atabatin ubudiyati ing atase telundakan sifat ibadah maring Allah. Lam usyahid ora tau nyekseni sapa ingsun mislaus padane Ibnu Qayyim fi dzalika ing dalem mengkono ibadah. Wala raaitu ora ningali ingsun ausaa ing wong sing luwih jembar ndemang minhu sangka Ibnu Qayyim apane ilman ilmune wala arif ora ngawur ingsun bimaani al-Qur'ani kelan maknane Quran wa sunnah ko ikil iman aklama ing wong sing luwih alim minhu sangka Ibnu Qayyim walaisa lan ora ana sapa huwa Ibnu Qayyim iku al-maksuma wong sing direksa sangka dosa walakin lam aro angin pestine ora ningali ingsun fi makna ing dalem maknane maksum mislahu sepadane Ibnu Qayyim. Memang dia bukan nabi, bukan orang yang dijaga maksum dari dosa, tapi nggak pernah saya lihat orang seperti beliau. Kata Ibnu Rajab, adzakaron nuturna sapa ba'dul ulama an-nauzatun Ibnu Qayyim ku kana Ibnu Qayyim ku katsiral ibadati akeh ibadah sadidal wara'i banget wiraine. Faqala dawuh sapa ba'dul ulama la arifu ora ngerti ingsun fi hadzal alam ing dalem iki alam fi zamanina ing dalem zaman kita aksara kang luwih akeh apane ibadatan ibadah min sangka Ibnu Qayyim wa kana lan ana lau Ibnu Qayyim apa tariqatun cara fi salat ing dalem salat yutilun dawakna Ibnu Qayyim ing salat jiddan banget wa yamudulan dawakna ruku'ah ing rakaane Ibnu Qayyim ruku'aha ing ruku'e salat sujude salat wayalumu lan maido memarahi maido ngelokno hu ing Ibnu Qayyim sapa kasirun wong akeh min ashabihi sangka santrine Ibnu Qayyim fi ba'dil ahyani ing dalam sebagian keadaan fala yarji ora jabel sapa ora menjabel sapa Ibnu Qayyim wala yanzi ora nyopot andalika sangka mengkono yutiluha. Jadi dikritik oleh santrinya terlalu panjang gak ngreken. Karena ana sapa Ibnu Qayyim ku ma'rufan terkenal bizuhdi zuhdi Ibnu Qayyim wa ibadati wa khusyu'ihi
wa khasyatihi lan wedine Ibnu Qayyim minallah wa yaqinihi lan yakine Ibnu Qayyim lil billah wa iftiqarihi butuh Ibnu Qayyim lai maring Allah kama kaya barang kana ana Ibnu Qayyim ku mujtahidan wong kang ahli ijtihad mujtahidan nemen-nemeni fil ibadat ing dalam ibadah kasirat taati akeh taati kana ana Ibnu Qayyim ku sholihan wong saleh fi dunya dunya Ibnu Qayyim haitsu utusifa sekirane disifati Ibnu Qayyim bi ihsanihi kelawan gawe bagus Ibnu Qayyim lan nasi marang menungso bi khuluqi akhlake Ibnu Qayyim al hasani kang bagus fi ta'amulihi ing dalam pergaulan Ibnu Qayyim ma'ahum serta nas wa huwa Ibnu Qayyim iku minal ulama isangka ulama ladina alamu ngajarno sapa ulama adina ing agama wa amilu lan nglakoni sapa ladina bi klantin enggak hanya sekedar teori omon-omon wa kana ana sapa Ibnu Qayyim iku hasanal khulqi bagus akhlake mahbuban tur dicintai indan nasi mungguhe menungso Ugria dan apa ya Ugria dan mencorongaken sapa Ibnu Qayyim bihubbil kutubi lan cinta kitab fajama'a mongko ngumpulna Ibnu Qayyim minasangka kutub ada dan ing wilangan aziman kang agung wa kata balan nulis Ibnu Qayyim bi khatihi kelan tulisan Ibnu Qayyim al hasani kang bagus sayan ing perkara kasiron kang akeh jadi dia suka khot fatawalla mongko mimpin sapa Ibnu Qayyim al jauziyata ing madrasah jauziyah al imamata ing dadi pemimpin fil madrasah al jawliyah wal tadris lan ngajar fil madrasah Sodariyah tahun 743 jadi abad ke-8 fa'afta mongko paring fatwa Ibnu Qayyim wa alafa ngarang tasonifa ing pira-pira karangan kasiratan kang akeh kila dan ucapno nasabab ta'lifihi satemene sebab ngarange Ibnu Qayyim kitab Tuhfatul Maudud kitab namanya Tuhfatul Maudud li anna ibnahu krana satemene putrane Ibnu Qayyim rupane Ibrahima iku qatruzika diparingi rezeki sapa Ibrahim mauludan ing putra dia punya cucu baru tapi walam yakun lan ora ana lada Ibnu Qayyimin kedua Ibnu Qayyim apa ma barang yukti paringi Ibnu Qayyim ing ma li ibnihi maring putune Ibnu Qayyim min mata idunya sangka perhiasan dunia. Jadi dia punya cucu baru dari anaknya namanya Ibrahim, nggak bisa ngasih hadiah apa-apa. Akhirnya fasonafa mongko ngarang sapa Ibnu Qayyim hadal kitab iki kitab. Wa atolan paring Ibnu Qayyim hu ing kitab iyahu ing ibna ibni. Akhirnya dikasih karangan kitabnya namanya ngarang dulu. Jadi habis ada cucu lahir gak punya barang yang bisa dikasihkan, ngarang dulu kitab baru dikasih. Waqala Ibnu Qayyim lahu maring ibnu ibnihi udhifu paring hadiah sapa ingsun ka ing sira biadal ku salah ya udhifuka ngono salah iku harokate udhifu paring hadiah ingsun ka ing sira biadal kitab iklan iki kitab idlam yakun sebab ora ana indi ing dalem ngersane ingsun apa saen suwi-suwi minat dunya sangka donya ukti kang paring ingsun ka ing sira sepurane putu ganti dhuwit iki gawe ngekeki awakmu tak kai kitab wa kana lan ana sapa Ibnu Qayyim iku kasira sholati wa yutilu dawakna Ibnu Qayyim al qiyamah ing jumeneng via ing dalam salat tadi sudah ya diulangi mana iki wa fir ruku'i wa fis sujud wa min qiyami fil lail wa tahajjudi wa yuksiru ngakehna Ibnu Qayyim min tadarru'i sangka dependepene Ibnu Qayyim lillahi maring Allah bidu'a iklan du'a abdi halihi oleh nemen-nemene Ibnu Qayyim lahu maring Allah iftiqarihi butuh Ibnu Qayyim wang kisari pecah hatine Ibnu Qayyim lillahi maring Allah Fakot karena mongko teman-teman ono Ibnu Qayyim iku mulaziman netepi dzikri maring dzikir wal istighfar wa yukhrisu wa yahrusu
lan lobo berusaha maksimal ala adail haji ngatasé nekani haji nglaksanakno ibadah haji wa yukariru lan bulan baleni Ibnu Qayyim hu ing haji kullasanaten dalam saben tahun. Jadi setiap tahun usaha bisa haji terus-terus. Amma talamidu ana penutai murid Ibnu Qayyim faqala al-Hafidz Ibnu Rajab wa qad ngalap anu zangka Ibnu Qayyim al ilma ilmu sapa khalqun makhluk kasirun kang akeh min hayati syaihihi sangka masa hidupnya gurunya Ibnu Taimiyah Ibnu Qayyim wa ila an mata tumeka yen to sedo sapa syaihihi. Jadi maksudnya Ibnu Taimiyah gurunya masih ada, dia sudah jadi ulama besar dan punya murid banyak gitu loh. Sampai Ibnu Taimiyah sedo tambah lebih banyak lagi. Wantafa'u ngalap manfaat sapa khalqun bihi kelawan ilmu, bihi kelawan Ibnu Qayyim. Wa kana lan ana sapal fudhala orang utama iku yu'adzimuna ngagungna fudhala ing Ibnu Qayyim wa yatalammaduna lan berguru sapa fudhala lau maring Ibnu Qayyim. Wa min asyari talamidi iku setengah saking populernya muridnya Ibnu Qayyim ibnuhu putrane Ibnu Qayyim Burhanuddin Ibrahim wa ibnuhu Syarafuddin wa Jamaluddin wa Abdullah wal Hafidz Ibnu Rajab Al-Hambali. Qala Ibnu Rajab itu karena muridnya gitu loh, dia juga mazhab Hambali juga. Wa Ibnu Abdul Hadi Muhammad bin Abdul Qadir bin Utsman An-Nabulsi Al-Hambali, Muhammad bin Khadar Al-Uzzi Asy-Syafi'i. Jadi dari mazhab Syafi'i juga ada. Wa Majduddin Muhammad bin Yaqub Al-Fairus Abadi wa Muhammad bin Muhammad Al-Qurashi Al-Muqri At-Tilmasani wa Salahuddin Khalil bin Aibik As-Safdi wa Zainuddin Ali bin Al-Husain bin Ali Al-Kannani Al-Hambali. Wa min mu'allafatihi ku setengah saking karangannya Ibnu Qayyim wa musannafatihi lan karangannya Ibnu Qayyim I'lamul Muwaqqi'in At-Turuq Al-Hikmiyah fi Siyasah As-Syar'iyyah dan seterusnya. Ini tidak ada yang punya saya kitab-kitabnya Ibnu Qayyim ini. Nah itu walati utai berikut ini ba'du kutubi sebagian kitab Ibnu Taimiyah al-Mansukhah kang ditulis elektronian secara elektronik PDF ahkamu ahli dhimmah dan seterusnya. Terus ya kan hatam kan amin wakayuan kang alhamdulillah wakaya datanya lengkap. Kenapa? Ya karena yang punya tuwufya sedo loh mari tuwufya sedo sapa Ibnu Qayyim fi Lailatul Khamis yang dalam malam Kamis saiki malam Sabtu adoh jan salah satu Rajab tahun 751 wa umruhu situna sana umurnya 60 tahun. Wa finalan dikebumikan bi Maqbaratil Babis Shaghir bi Dimasko ing dalem Damaskus. Wallahu a'lam bishawab.